Mari kita saksikan penampilan dari 10 AKL 5 dengan judul Songgolangit Paten Boyo.
ngayeka praja lan para warga ning tlatah Banjar. Sinten kemawon kang bisa mujudake tontonan kang durung nate ana ing tlatah ing jagat raya iki, yaiku kang bisa hanglamar Dewi Kiri Suci.
sedaya sampun samapta menggo dawuh pangandika sidra budal sendika ngestakaken dawuh.